Dan sudah perhatian ini sama kita sobat di dalam kira-kira apa aja nanti donos santan ikut datang go kalah gini aku juga nopo Pak Haji tolong kalau mas aku pesan
biasanya sing ngene malah lunga ya. Boleh apa? Kene agek mumet ya aja dijarak wae. Sembah nuwun monggo Mas. Kule. Karene ku Apsari Mas.
iki buri-buri. Mike. Yo. Bakso. Ayo joget. Ayo Mas. Ayo joget. Yo yang punya bakso. Ayo Mas. Iki yo sing di bakso to. Ya. Ayo maju. Tiga. Dadi manten sepasar kowis pekanan manggung pawukir asmoro tenno atiku bingung sing tak pikir. Ayo bakso kowe dadi bojoku. Turu jam pitu ketok-ketokan ku. Turu jam wolu ketok-ketokan manismu. Turu jam sanga ketok-ketokan kakak. Turu jam siji waroh kowe tak galoni Gesti Wirama. Bakso. Ayo sing dhe bakso. Aduh. Dodo manis tansah katane ngoto ora prento desane ora ketemu ora kangen disonte kok malah nemen lara rindu ati jamun ni malah jam pitu ketok-ketokan kuyupmu. Turu jam wolu ketok-ketokan kesemu. Turu jam sanga ketok-ketokan kakakmu. Turu jam siji waroh kuling tak kalani.
bakso masih. Oh,
ing mata.
dalam tresno ngombara nafsu ni asmara lali aku nyento nyanding wanita liyo wis miliyo sayangku apa dheweke wis miliyo dadi bojoku apa bojone bolak-balik
Thank you.
monggo. Ibu. Oh, ibu ketua to. Monggo, duit kali mas yang paling ganteng dewe. Keri Mahesa. Ngawur, Keri Mahesa. Juga tentunya nanti dari Pak Komandan Damkar, Bapak, siapa tadi? Bapak Sud. Sini, Pak. Bapak Damkar dari Bapak Sutoko, nanti setelah ini Pak dimohon permintaan dari Pak Haji Tolu untuk ikut memeriahkan, katanya nyumbang satu atau dua lagu. Bapak sudah apa? Ngidam penol. Lah penol siapa? kue tetap di sini. Kue jaga nih penol. Ini dah. Oke. Nggih, mboten napa-napa Pak Maran. Mengki tamu saged nyelip mriki. Dia sih wis. I jamben tol. Saking keluarga geng Pasar Kemiri nggih. Pasar Kemiri Depok luar biasa menika nyengguyung hajatipun Bapak Haji Tolu. Nggih, mengki kadungaken dhumateng manten. Pak Haji Tolu mbok kepareng semangke ikut senam bersama. Ben lemes dengkule. Soale nek ora digerokke, nek ora digerak-gerakke takutnya nanti dadi angel. Al. Sing gedhe ndoke. Kowe pengen pental tadi. Kowe pengen pental, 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 pental. Sing double endo. Walah, lanjut. Sawetan bantul singkon
kandang di kemplek lan diwul. Waktu sintang opo waktu kapur babakan seni ojo maido. Ake sing kondang ake sing misuwur Pak Sutoko. Sading apa wedi apa juga ora bakal kuciwa sinden mas katoprae mesti wirama saking gunung-gunung kidul ati wul mas gunung Sutoko diwol gunung kidul mesti bulan ya Pak Agen bulan lain dulu lain sekarang lain dulu lain saya senang contoh irang ngangeni apa iya kalau Pak Sutoko tak pikir kowe wis lali mas karo aku jah gunung kidul eling eling panggonane dhuwur latar kayop jo sawetan bantul sing kondang gaplek lati wol watu bintang opo watu kapur babakan seni ojo maido aga sing kondang aga sing misuwur
sasi lawase kanggo ngenteni mong sliramu wong bagus kang gawe ati rina wangi mong tansah kae pimpi jroning ati kangenku setengah janji aku setia menanti layar.
Siramu larat niati, aku tak tahu
Ini buat lagu apa ini? Lewong ya, tadi juga ada permintaan lewong. Nanti habis ini langsung dikasih lewong ya, Pak. Bu Yeyen sini, Bu Yeyen. Ah, nek kursi jimoh aku. Kok kecipratan? Lah urung ngetokke, aku nek urung ngetokke aku mau. Engko disuwek. Lah mbok ditokkan to, Bu. Tokkan masa cuma satu penyanyi aja tiga lho. Nanti pasti nambah lagi ya, Bu. Oh, dibagi tiga ya wis disuwek lho, suwek telu. Ayo. Ore pano foto gede. Jangan duduk dulu. Lanjut. Itu namanya. Itu minta lagunya. Mbak apa lagunya? Lagunya Buih Menjadi Permadani. Wow. Ini khusus loh ya, khusus. Lagu zaman now. Iya. Tadi sudah diputer tapi mungkin lagi repot kali ya. Enggak apa-apa. Pokoknya diputer lagi ya. Ini khusus buat pengantin. Iya. Sabda Pandita Ratu. Terima kasih ya Ibu ya. Terima kasih.
pesinden kontar apa jenenge kawantar saka gunung Wonogiri ingkang sampeyan lenggah wonten Bekasi. Spesial kagem Mas Tri yang punya cerah tutup.
yo ngenteni sliramu. Tansah kelingan wis prasetyo ing janji kang suci ing lahir terus ing ati senatian koyo ngopo manungso mong bisa ngrekolan jongko Gusti kang paring iki lan pasti kita sadrama lampai Mas Ganden. Apa to
awakku dewe. Duh dewa Jawata Agung Welaso mringawa bami besok kapan katakan jejer lan wong ayu kelakon pengantene jejer karo wong ayu. Nek awake dhewe iki wis kasep. Ana Pak Marlan kapan, Pak? Tunggu kabar. Tunggu kabar. Iya. Kayaknya sudah ada seruing-seruing. Nggih, Pak Haji Tolu. Ora apa-apa jare Pak Marlan. Umpama nironah kodho tanpa prau sasat sarah tenjolotri idam sari as moro. Royo paling ono wukelan samudra lang memanisi aduh dadi ati selawase lalikane roe lalu hatiku lam-laman siro ayu mati-mati ora bakal lali lakai lintang emblak seliramu sekat
nelati aku hukum bangi jam sari umpama seliramu margi wong manis aku kan bakal lewati and
kosong semua panitia. Waspada no prajuritmu kalah perang, mulo kowe dadi wanita guyungan. Ayo juga, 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 ben sehat. Monggo Mas.